rambut gondrong pirang yo jangkung podo gantengi ditoto Mas Pur Katib ditoto Pak Ketut nyaturi ojo ngewal ojo majek ter jilat nitir bodo parang nggih Mas didone Mas Pur Katib Pak Ketut didone sik iya urung kaya iki lho ora popo yo wis terus no sepiro kekuatamu tak tampanane Mas Budi yang dari Sementar Manunggal yo lur dewi rambut pirang hari loket ora popo aha yo ganti mencot yo ganti dada Sumberjo manggis ngancar ke diri menjadi lautan manusia gara-gara Pak Sukaji undang wong sak menekian ini hadiri Jawara Pendekar yang dari kota Tulungagung Kediri juga yang dari kota Terenggalek akhiri para penispuh di antaranya Pak Janipun Alamukarom Romo Kiai Sutikno Romo Kiai Imam Sutikno atau tegar panggilan akrab Gustik dihadiri pembina Paguyuban Sriban Pak Janipun Bobo Guntur Wahono dihadiri Awarah Pencaktor Adipun Bobo Ngaini Bidun salah satu pengusaha sukses yang dari Kota Blitar rumah samu yuri penyaring sing yo hutan terang nangdom katresna Mas Mulyono Rekok Roh Baskoro salah sekalipun ketua dari Tulungagung Bersatu alhamdulillah bisa hadir di tengah-tengah kita telepon Kang Mulyono Kesultanan dari Blitar Raya yo sing aja tile musuh wong tenani sing ora omongan di tengah mari podo kembali tiba ya podo ora tegas kalau dipandi podo lek kudung ulang ngacang yo tunggal guru ojo nganti ganggu tunggal kawruh ojo nganti ngesruh tunggal kiai ojo nganti menjadi janji tunggal sak pondok ini jadi ora popo matur suwun Pak Mul yang dari Cokro Baskoro Nur D yang dari Kota Blitar matur suwun podo kandel lulangi ya yo Mas Sulis ojo KPP kalau boni ya Mas Sulis nek dhuwur telu apa loro ae nggih ya ngono aku lali awakmu ki sopo iki wayang dadine yo singo barong mugi kote mangke ate
Yo. Podo ketele iki yo. Sugete Gus. Resodan dari Tulungagung. Urung sikene. Tukang sing kondang di pojok ya iki. Tukang serba bisa iki. Pemborong sing paling laris ya iki. Neng bojone telu. Yo. Karena bocah yang ganteng nyebut dia pinter ramah itu. Yuk. Pesti gagal jamukan gantian Gus. Ganti metut yo ganti dadah, ganti dadah yo ganti metut. Yang penting metut di atas panggung ora oleh metut armain dilebokne kok isor. Diserahkan penjaga metut yo kuwi Bapak Jubri dan juga Bapak Saikoni. Keamanan dari Bitaraya Bapak Ipung dan juga Bapak Jadil dibantu oleh Bapak Paisul. Yup. Yo. Lep. Jadi Ratu maju bro, pesakno MC ini. Yo. Yo Gus. Singo barong ngetek peduli Gus Klinting iki kok. Sing tukang ngendang bae tukang joget singo barong jadi pinter. Yo, panitia aku teh ngerti. Yo, hop, oi, os, icik rusok dibae ya. Sumbut lek bojone papat iki ya. Tari kucingan. Kurang satu kali campukan Gus. Yo tamak no jopo mantramu. Leno paling sebelah no ning dadane. Mana dadamu? Ya iki dadaku. Matur suwun Gus Edi Klinting dari pojok Satunggal Putra Tommy Bong Karno. Resan betul Dede. Tulung aku. Yes. Iso kadine iki. Wayang anyar blas rong tau. Jan ora enek tatune. Arene tatune ora enek gene ngetean. Gus Edi Klinting. Kok Gus Edi Klinting ya, Bang. Berarti ya sing lek guyu berarti kematne. Gus kon hari dadet maliran. Yo. Persodan Mbah Tulmanan. Hari Trenggalek. Ya ngono Gus Ton. Dari jago sing ada pasor jos tenane. Yo. Tarung yo tarung ada pasor pegah tinggi. Cocok kalau ora kare gurune. Kun pakisan. Wata kun parian. Dadi jago nyelot kodang. Nyelot dinglu koyo pari aja kowe pakis. Nyelot dhuwur, nyelot abot songgoni, nyelot kodang, nyelot abot sanggani. Resikune abot Mbah Tulmanan Hari Trenggalek. Yo resodan karo Gus Edi Gus Ton Hari Dadet Maliran. Oh golek ecol Mbah Tulmanan. Yo podo singo barong iki. Sitok singo barong Hari Trenggalek. Sitok macan gembong Hari Dadet Maliran. Yo raja tebah kabeh iki. Yo ingo sing kecewa dono. Ingo sing lari. Ingo sing dari badan. Ingo sing kejauh. Keamanan tetap terkondisikan Pak Ibu. Pak Jadil bantu Pak Paisul. Pertunjukan depan semakin sore semakin ramai. Dihadiri para Jawa para dan juga pendekar yang sudah terpilih tanding. Pendekar yang tidak terkalahkan. Sok-sok yo kalah, sok-sok yo menang. Tergantung nasib. Tung getak gentung, getak gentung. Oleh tukang ngendang ini angel, Mas.
iki lek kowe jarum super sapa ke ora rugi tenan. Panitia kowe jarum super sapa ora rugi tenan. mendunge campur pedho Masih bersama Tulung Agung. Persoalan Kang Di dari Sontar Manunggal. Yo persiapan untuk rolling wasit. Menyebut Bapak Mulyono selaku sebagai ketua dari Tulung Agung Bersatu bersama Mas Bakat ya dari Kolo Jeking. Jangan lupa dimohon untuk naik ke panggung untuk rolling atau penggantian wasit. Sekali kepada Mas Bakat ya dari Kolo Jeking dan juga Bapak Mulyono selaku sebagai ketua dari Tulung Agung Bersatu untuk mempersiapkan diri penggantian wasit Bapak Ketut dan juga Mas Pur Katib matur suwun. mbok menawa kuwi tutuk jodohku aku kapok golek pacar ayu pacar kunut Jan koyo gelak sapi kemasane iki wong lho bro ora popo ya ngono wis to dulur dadak jan gati tenan sik ya Pak Katib Pak Kebak Ketut ditata dhisik nyekel pecut dingko lek ngantek kancane luweh loro neh butuhe ora ngatoni iya dengaren Kang Di soalnya ram lorot ngono soalnya ini ruso dadak Jabal sound system audio terima budaya Awir di Pawiro Channel sik luput orang pada kapan petuk neh matur suwun Mas Pur Katib matur suwun Bapak Kirtut durian cangkokan leren rokokan di Bapak Agung dipun katos Mas Bakat dan juga Bapak Mulyono wasit betung Mas Bakat Kang Mulyono lek ngalor kabeh lek ngidul kabeh ojo Bang Sinoyo Bang Jumidil nggih wasit Said Kokroyo sing tau di streaming kalau Bapak Guntur Wahono Mas Kuncoro dari Datik Maniran Persaudaraan dari Bapak Mulyono dari Tulung Agung dari Cokro Baskoro yo monggo Mbak Mulyono asik yo le Bapak Muli sabetono ora apa pancen adu skill lho oh nek isor ngopi bareng haha Mas Kuncoro cocok karo jenenge Kuncoro gesek kondang alongko tibane termasuk punya julukan si Raja Tebak iyo Pido kurang siji Allah dur ngenangin sepuh musuhin dek liwat oleh duri sirah endi sing dibentuk ki mau kamu tadi ada matur suwun Mbak Mulyono nggih matur suwun Mas Kuncoro nggih
Persoalan dari Tulungagung dan juga Kota Blitar. Ki wayang anyar blas rung tahu. Mas Rohim dari Putra Beklen. Pimpinanipun Mbah Hanam Putra Beklen. Pimpinanipun Mbah Hanam Mas Rohim yo Persoalan karo bawa pahit dari Ratas Manggaleh yo Odo Simo Barong iki ya Odo Kedute iki ya Odo Handeli ya Odo Aduke Neng rapodo rapalane iya carane langkai tinggi amprih ora kene Bapak Pait mosok jenenge Pak Pait tenan ra ngangger teko gawe jeneng aku ngiwae ngekseni gawe jeneng apa jenenge Pak Pait soko rantas Trenggalek ngepek tugu etane pakung reyok Ponorogo percotan Kermas Rohim keluarga besar Paguyuban Siriban Putra Beklen yang dipimpin oleh Bopo Anak matur suwun Mas Rohim yo matur suwun Bapak Pait iki sokati nom-noman pentil pendekar yo lek nom gare nom lek sepuh digadeni sepuh penadil yo jago manggawani ning ditopo soalnya enak sing nopo ora wur-wuran ya tresno Sritiban enak sing nopo sudah dibentuk pembina ketua wakil sekretaris negara dan juga masih banyak pengurus lainnya dari tim medis masalah Jempok dan juga Bapak Sumari dimana untuk merapat di pintu yang sebelah timur dan juga barat di bawah panggung ojo di atas panggung dari tim medis yang dari Bitaraya Bapak Sumari dan juga Mas Asianto ataupun boleh beda gaya satu rasane yo rodok panas ning rapopo arep ngono yo ngisin didelok akeh yo rosane kok ya jak umum to muni ndak kleru ki mau hari kok dening wayang baru iki pimpinane Mas Sipul gitu iki benane betut dawa boleh oi joli sepiro tukonmu mau 2000 jelur 4000 ben bagi 2000 dua kali cambukan kurang satu kali cambukan iki loh kapan tak gandengane nang kowe le golek guru sing satrio tenan iki satrio satri santri matur suwun sino roh ciri-ciriane yo lur dhewe hari Blitar Timur iki yo popo goreng piye suwi ramunggah Perasaan karo Mas Ipul dari Koro Jengking yo Mas Ipul
no coba matramu sakrosamu bojone bar-babaran los iki panggah wani yo ping 3 gantian ganti mentut ganti dadah yo ganti mentut nggih himbauan dari segenap panitia dan juga tuan rumah bagi para pemain sing sir main naik di atas panggung dimohon lewat pintu yang sudah disediakan oleh panitia. Lek sir munggah main liwat pintu mas pak nggih para adik-adik kula namung ngaturaken nggih himbauan dari segenap panitia matur suwun. Dari keluarga besar Tukar Kamruh Bapak Subagio beserta rekan-rekan dan juga rombongannya dimohon untuk merapat di pintu yang sebelah barat dimohon untuk merapat di pintu yang sebelah barat matur suwun. Yo yo bodoh sabetane iki bodoh terusane bodoh dicekno iki ya burung madon nyendok dadi kapok matur suwun Mas Gul matur suwun pendekar berdoreng nggih dari Garung gitar ki semoga diri yo nom-noman lek nom bareng nom lek sepuh bareng sepuh nggih lambi putih suwe udahe lek ora iso milih sak nyanjai padha kuninge iki ya yo modele juga lembah iki rupane meh padha lemune meh padha ora dadi ya wis karo tau ngopi bareng iki kelingan aku cek anak sing bayari MC-ne kae ngisi Pak Wo rumah sana Pak Wo sauntar kan dibayari yo mobilnya Grand Livina Ki Rohman Putra Beklen persoalan ke Mas Eri dari Soto Ladang Renggalek urung si dewasa cara ini yuri begini yo si panggah rusoy masih yang wis kok 4 tahun ora munggah yo siji sing tunggai si iso tibake wayang lawas yo Mas Ari Bejol dari Soto Lanang tergelek yo jago tenan iki ora edo-edoan andalane tergelek sing awas re podo awase bayar ya iki lho sing darane adu skill ya iki lho sing darane adu ketangkasan ya iki lho sing darane adu kelincahan dadi ning dhuwur ora adu permusuhan ora adu gontok-gontokan nggih iki ajarane adu skill yo lek wani tenan nyebung gawane galangan panggung ring babu seni tiban atau mek tawuran di jalanan yo nggih matur suwun Mas Ari nggih matur suwun Mas Rohman podo keneke jago dak satu iklek nggur kalen go timbang golek anggur kalen yo ora apa-apa ning yang penting tidak menanamkan permusuhan nggih menanamkan persahabatan nggih pendekar bercadar hari terenggalek jangkung kedhuwur andengi apa kami to sesoko dari Sauntar Manunggal iki sama sing tayungan disane wae ngene dhuwur ya munggah dhewe omong ae boleh gandeng dewi munggah bareng sing sir tayungan monggo disiapkan
bercadar dari tergalek yo was dari ibu itu nanti ora popo ini sepenting yakin maka nyebut asmane Gusti ingkang murbeng dumadi ingkang kakarya jagat ingkang sampun anggelar jagat persiapan untuk rolling wasit yaitu Bapak Subagio yang dari Tukar Kawruh dan juga Bapak Sakeh Nur Salim selaku sebagai ketua dari Pitaraya. Persiapan rolling wasit Bapak Subagio alias Mas Serut yang dari Tukar Kawruh dan juga Bapak Sakeh Nur Salim yang dari Cambuk Bulung. Yang hormat dimohon untuk mempersiapkan diri baik di atas panggung. Matur suwun. Yo, Lak, jom ini nek ngejak, yo diladeni sepenting ora rewel, ora geger. Piye? Dilakeni rumah samu dilakeni saru nih. Yo. Persiapan Bapak Subagio atau Pak Serut dari Tukar Kawruh dan juga Bapak Sakeh Nur Salim. Dengan hormat dimohon untuk naik dari panggung untuk rolling atau penggantian wasit. Penggantian wasit Mas Bakat dan juga Bapak Mulyono. Sip dan Toto tatas pintu senat berdiri. Batul pedok tadi. Arep pedok karani. Rekul pedok pajuni. Dan podo singo barongi iki. Matur suwun Pak Wo. Matur suwun pendengar bercadar ya ngono kuwi. Di atas lawan di bawah kawan. Nggih, matur suwun Pak De ya. Ojo kapok yang ditarik seperti ini. Matur suwun Mas Bakat dan juga Bapak Mulyono. Dipun gantos kalian Bapak Sakeh Nur Salim dan juga Pak Subagio. Duren cangkokan leren rokokan di bawah panggung. Beda jogruwel di atas panggung. Namun teningan kata. Iki wayangannya 16 tahu. Gajah lawak iki. Janji gres buntele ngantek cik rung dicepot iki lho. Yo ora kena tatune. Mas Agus Wahyudi Dok dari Kapten Maliran. Sawatan dulu dari kota Trenggalek. Yuk. Mas Bagus dari Ratas. Yo, tunjukkan pesonamu Mas Agus Wahyudi. Sitok Agus Wahyudi, sitok Mas Bagus. Yo, muga-muga bagus sebarangi. Wongi bagus tenan. Sak kelakuane, sak tingkah lakune muga bagus nggih. Selamat dunya, selamat akhirat, bejo dunya, bejo akhirat. Muga-muga tansah pinayungan Gusti ingkang hakarya jagat. Amin, amin ya rabbal alamin. Joko Kendil alias Mas Jarwo. Matur suwun dari Tukar Kawruh. Ya Joko Kendil. Iki Pak Sakeh, Pak Serut, lek wae potong-potong lek ora ya ora. Sing tegas. Wasit sing sayek saya kopoyo, sing sarah lek ngalor-ngalor lek idul-idul kabeh. Ojo wasit tok ngetan tok mulon. Nggih, ngapunten kathah. Kok marahi ora? Ijik luwih pinter saka wasite. Nek ijik luwih pinter omong. Sing omong aku. Matur suwun Mas Bagus. Matur suwun Mas Agus Wahyudi. Dari aliran. Wayang anyar nih, blas ro tahu. Yo, siapa dia? Mas Umar. Sing mengenal dengan ini yang sudah kita siapkan. Yo, dan asli bebuyutan nih. Dan asli kaya gandeng ceneng. Kaya dulur lanang iki. Karo Pak Karim dari Tulungagung Jabal Sari. Persaudaraan karo Mas Umar dari Sultan Manunggal. Yo, sing hati-hati Pak Sakeh, Pak Serut sing hati-hati. Keamanan Pak Faisul, Pak Jadil dan juga Bapak Ibung. Yo. Yo, Pak Karim. Ya carane langkai tinggi. Diobah nih Pak Duti. Iwo. Munggah karo medun. Ora popo. Semar yo ngono. Langkai
iki. Ampre ora kena iki piye. Digone Pasrot aja ngono kuwi. Pak loro digone aja nepet karo musuh. Mari panas. Dan ditengahi. Nah, ya ngono. Lebar dan ditengahi Pasrot. Lebar dan ditengahi Pak Sakeh iki. Der dan tengah pasti. Oh, coba ikli ae. Seneni karo penyiare. Kangen iki bisa mari Pertunjukan semakin sore semakin ramai. Dihadiri para juara dan juga para pendekar yang sudah pilih tanding, yang sudah lama mengamalkan bintang di dunia pertibangan. Di antaranya dari kota Blitar, Tulungagung, dan juga yang dari kota Trenggalek. Alhamdulillah. Dan juga dihadiri para bini sepuh dan juga sesepuh Blitar Tulungagung, yaitu panjenenganipun Al Mukarrom Romo Kiai Imam Sutikno dengan panggilan akrab Gustik, dan juga dihadiri Bapak Pembina panjenenganipun Bapak Guntur Wahono SI. Matur suwun nggih para bini sepuh dan juga bini sepuh dari kota Blitar, yaitu panjenenganipun Bapak Ngaini Bedun. Ada ini ketua ya ora gelem. Yo, ki semua gaji nih. Hati-hati. Kabeh kanca, kabeh bolo. Ini ora ada musuh ning golek dulur. Masih bersama alap-alap SBR. Dimas Hendrik Petrek, salah satu pecandu Selidiban dan juga pecandu Bencakdor. Biasa numplek, biasa ditumplek wong ya nih. Pendekar biasa kalah sok menang. Yo, persodan dengan Pak Keling atau Pak Yamun. Oh, Mas Hendrik Petrek dari alap-alap SBR. Ringin Sari Sanan Biar. Yo, salah satu pecandu pecinta Selidiban dan juga pecandu Bencakdor. Biasa numplek nih, biasa ditumplek nih. Senajan duwe sasana iki sok kalah ya sok penuh solo brah kan. Atas nama dari segenap panitia mengucapkan selamat sore, selamat datang hadir kepada Bapak Kapolsek yang dari Ngancar Kediri, dan juga Bapak Babin atau Babin Kadinas, dan juga yang dari Danrepil. Iya Mas Rut, majek gendo. Iya, nek ora ya ora manut pemain penak marmut nek wae manut penak wae. Monggo Bapak Kapolsek dimohon untuk langsung masuk, dipun ditunggu kayak panjenengan Bapak Guntur dan juga panjenengan Gustik dan juga Bapak Aini foto yang dalam nggih. Yo, iya, satu kali cabukan kurang dua kali cabukan. Monggo Mas Hendrik piye carane langkahe iki sing hati-hati musuh wong tenane. Bayamun iki dulurmu lanang sangka kutha Blitar. Kurang dua kali cabukan. Mergo dendo siji mawon. Ora apa-apa. Selamat datang hadir dan juga sekerawuh jawara pendekar yang dari klub Sayuto, itu panjenengan Bapak Rus RW beserta rekan-rekan dan juga rombongannya. Dari selamat sore datang sekerawuh Bapak Rus RW dari klub Sayuto Lumpung Rejo tangan pendekar ih podo jangkungi ning rapodo soale. Yo, diaturi Pak
serut diatuni nggih pas akeh ditoto aja ngewal aja macet derjila nggih Podo nome iki podo rosane iki gede nafsune yo selak sore ini gantian karo kancane satu kali tembakan kurang dua kali tembakan susun Subejo Desa Manggis Kecamatan Ngancar menjadi lautan manusia gara-gara Bapak Suwaju Kaji ngundang wong sak mene kiyang nggih. Nggih, alhamdulillah perjalanan seniban sukses. Awal nganti sempurna niku acara nggih. Dungane mawon, seperti menak ditoto. Muga sukses. Amin ya rabbal alamin. Nyebar rongoro masih sabar rasa utoro petute ditandani lek kasuan dia liyane ra apa-apa Mas lek kasuan yang tadi dia petut liyane ra apa-apa yo ping piro ki mau ya manut ae urung sidone Mas yo dua kali kurang satu kali ping telu soalnya ping lawat ya Badarjo ora oleh kecuali gedung yo aturan main tiga kali nggih 3 kali tambukan nitir majek iwal boten parang iya ketut kepat galek karangan yo andengi seduluran hari perak Polo Rejo Tikar Bapak Agam no Odo Singo Karongi Odo Macan Kibongi ini sepuh dari Terenggalek ini sepuh dari Tikar Raya Agam Bapak Ki Ketut lo solak kawane piye lo maine piye yo no sing jodoh no sing handel kulite ya sapet yo angel sing nyapet yo angel uripe wis mulya
jam. Yes. Podo angel iki ora apa-apa. Yo. Tiban macane ganteng kaya ngenteni manten. Pancen dudo ya. Ya rada gambar iki. Lancar lek rada teles. Dadi iki goyan. Yo. Sepenting nek go bali. Karo Bapak Ajam. Hei. Ya. Gosek Pak Ketut. Sabar dhisik iki. Wasit sing awal pasoke. Pak Serut. Iya. Aduh, angel iki. Memang jenjang dilihat nyawang Beang-beang kesawang Nencot ngepang Kejantanan tarinde soko ketuwe Tarwi ngocet keweke ngale pencokan Satu kali permainan dihentikan. Break digut. Habis satu permainan. Yo. Ini Mas Jaga. Lang Perak. Persahabatan Bapak Setu. Ini Trenggalek. Oh Mas Setu. Yo. Kakange iki jenenge Minggu. Yo, adiknya jenenge Senin. Yo, hehe. Mas Jaga Jawa Dayak. Piye Pak Sake? Piye Mas Serut? Ya, wis to. Ora apa-apa. Majek oleh nek aja dikabehne Mas Setu. Dadi pucuke ora kena sirah. Nggih. Dilebone pucuke tok ae. Aja sampe kena sirah. Yo, Yep. Urung sitone. Mas. Dua kali cambukan kurang satu kali cambukan. Podo angel iki ya. Podo jagunge ning ora podo umure. Kita rada sepuh, kita cek nom. Panggah wani jenenge jago. Yo. Piye kok klentak-klentok iki? Sing tegas Mas Serut. Sing tegas Mas Akeh. Seprene gonku menten. Oh, ganti metut, ganti tada. Milih metut sekarang Mas Jaga. Yang pentingnya di atas panggung. Yang dijaga oleh Bapak Saikoni dan juga Bapak Jubri. Keamanan Pak Jadil, Pak Ipung, Pak Paisul. Keamanan tetap terkondisikan, ojo ngantek lino. Satu kali cambukan, kurang dua kali cambukan. Yo Mas Jaga. Hati-hati, keamanan nih, jago gede, jago ganas. Saya suwe, saya raga. Inilah salah satu adegan yang tidak bisa ditiru ya, yang dari Jawa Timur. Ini kok seni tiban, warisan leluhur nenek moyang. Inilah adegan yang sangat berbahaya. Wong ayu tak hati-hati, copicer semoyo wae. Aku tresno karo Kowe tenan ora kowe. Yo. tekane ati. Es. Saya gak Satu kali lagi. Es. Wasit tegas pemain manut basis. Ojo mari rewel. Nggih, matur suwun. Salaman sing amepian. Nyuwun sewu. Pertunjukan di break sebentar nggih.